Seserepan sadar dinten Slasa 12 Maret 2026 waosanipun saking purwaning dumadi bab 29 ayat 1 dumugi 19 Jabur bab 8 serat 1 Korinto bab 12 ayat 1 dumugi 50 kanthi irah-irahan ngajeni para leluhur. Natsipun kapendhet saking 1 Korinto bab 12 ayat 1. Ana dene karepku para sedulur supaya kowe padha mangerti yen para leluhur kita padha ingauban ing mega lan kabeh wis padha lumakun rata segara. Nalikanipun nedeng-nedengipun ngantepi kapitadosan Kristen miturut pangertosan lahir baru utawi gesang anyar, patraping kapitadosan kula menika saestu eksklusif lan fanatik. Eksklusif awit dene mitadosi bilih namung tiyang Kristen kemawon ingkang kepareng nampeni sih rahmat kawilujengan. Fanatik awit dene peranganing gesang ingkang kula anggap cengkah kalian piwulanging agami kadosta tilik kubur menapa dene ngetingalaken kadukitan ingkang saklangkung menika kapenggak lan kapeber. Milanipun nalika suwargi Bapak muwun nalika ingkang rama inggih mbah kula kapundhut, kula nyaruwe. Wong Kristen ditinggal mati kok nangis. Mekaten ugi nalikanipun suwargi Bapak ajak-ajak tuwi pasaryanipun simbah, kula mangsuli. Emoh, cik ben wong mati padha ngubur wong mati. Dumeh suwargi simbah menika dereng ngrasuk agami Kristen. Samangke lumantar waosan kitab suci menika kawula dodo lan nglenggana bilih Gusti Allah sampun kepareng mitulungi gesanging para leluhur anggenipun sami kepareng ingauban ing mega lan lumampah nglangkungi seganten. Wonten ing ngriki ingkang dados titikan anggenipun dados umatipun Gusti inggih menika anggenipun kepareng bangun turut Gusti sanajan margining gesang ingkang dipun lampahi menika saklangkung awrat lan kebak ing kasangsaran. Wusana mekaten kawula lajeng kemutan cariyosipun Bapak kados pundi labuh-labetipun simbah murih Bapak saged sekolah. Datan mawang sayah lan wayah anggenipun simbah ngrimati pategalan lan sabin ingkang namung saperangan. Menawi sampun wonten kasilipun saperangan kakintun kangge putranipun. Anggenipun ngintun kapanggul piyambak. Tindak neratas rel sepur ngantos dumugi papan kos-kosan kalih dinten lumampah. Tinalesan pangandika, sira ngajenono bopok biyungira. Uger ngraosaken awrat ing momotan, kula mijikaken wekdal tuwi pasaryanipun simbah lan bapak. Tan asung pandonga wilujeng ananging weningaken raos lan ngenget-enget pangrehipun Gusti wonten ing gesanging para leluhur. Amin.